Aja rebutan warisan. Ora pantes wong tua durung adem, anak putu wis padha ngragas kaya ora duwe isin. Mung amarga sak lembar sertifikat, akeh ati dadi peteng lan pikiran dadi semrawut, padahal kertas mung kertas. Bondo kuwi mung numpang urip, ora ana sing digawa mati kejaba lakumu lan jeneng apikmu. Wong tuwa ninggalke sawah lan omah, nanging sing sejatine diwariske kuwi rukune sedulur lan jenjeming ati. Yen dulur pecah marga warisan, rukune ora gampang bali. Ati sing wis retak ora iso disambung mung nganggo bondo. Rebutan bondo ora marai mulya. Berkah ora bakal mlebu ing ati sing kebak iri lan pamrih. Warisan sejati kuwi rukune kulawargae. Bondo iso digoleki maneh nanging sedulur yen wis pedhot angel bali kaya biyen. Mula sing padha rukun ya lek.